صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa li salamati dinina wa dunyana wa ukhrana wa binnati du'a wal qabul wa tamami kulli su'lin wa ma'mul bijahi sayyidina Taha rasulil batul. Wa qala al mu'allif Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi fi kitabihi Ayyuhal Walad nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarihi fid dharaini amin. Ila an qala thumma alam anna at-tasawwufa lahu khoslatani al-istiqamatu was-sukunu 'anil khalqi faman istaqama wa ahsana khuluquhu bin nasi wa amilahum bil hilmi fahuwa sufiyun. Teman-teman sekalian yang dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah pada kesempatan sore hari ini kita bersama masih diberikan kesehatan, masih diberikan kesempatan kita dapat melaksanakan rutinitas kita mengikuti kajian sore pada kesempatan hari ini. Semoga keniatan baik kita untuk hadir, setiap langkah kaki kita melebur segala dosa kesalahan kita dan mengangkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Teman-teman sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, iki sing ngaji sing ngendi gak ero aku. Sing melok ngaji sampe nyedek rene rek. Lungguh ndek ngarep kene. Ayo Mas sing melok ngaji. Sekarang kita melanjutkan ngaji kita bersama. Minggu yang lalu bersama Ustadz Bahak nggih. Sampeyan ngaji membahas tentang apa rek? Bahas tentang apa ono sing eling? Minggu kemarin melok ngaji apa ora sampeyan? Ndak. Oh, ndak ikut. Minggu kemarin ada yang ikut ndak? Ngaji nih. Bahas apa minggu kemarin? Tadi Ustadz Bahak pesan katanya ngajinya sudah pada sampai thumma alam anna tasawwufa lahu khoslatani, sampai pembahasan tentang tasawuf. Sampean ngerti nggak tasawuf iku apa? Ada yang ngerti napa mboten tasawuf? Ana sing ngerti? Ana sing ngerti nek kene? Ayo ngerti tak kei dhuwit 10 kon. Ayo ana sing nyatet ah, apa tasawuf ya? Ada yang ngerti apa tasawuf? Apa Mas? Gak apa-apa jawab lho rek, keliru gak dosa. Ora mlebu ujian UTS-mu. Apa? Ana sing ngerti? Apa itu tasawuf? Tasawuf tata cara ibadah. Ada yang lebih tepat lagi? Ayo. Ono sing ngerti tasawuf apa rek? Apa? Ono sing ngerti? Kemarin ndak masuk arek kalian tasawuf. Ini gak apa-apa ngacu ngorek. Apa Mas? Tasawuf itu seperti yang disampaikan masnya tadi, ilmu yang dipelajari yang tujuannya itu bertujuan untuk mendekatkan manusia, mendekatkan diri kita sebagai hamba kepada Sang Pencipta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang tasawuf, orang yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awang ngomong kate ngekeki 10.000 dadane. Lumayan nek rokok lek rong ngencer. Salah iki ono sing jawab arek. Untung ngesak duwe. Tasawuf itu memang ilmu yang dipelajari dengan tujuan agar diri kita ini lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang tasawuf itu disebut sufi. Sufi itu hanya sebutan saja. Jadi orang-orang yang menyendiri, yang belajar, yang mengkaji agar dirinya ini lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu namanya sufi. Dan ilmu yang dipelajari namanya ilmu tasawuf. Ya, termasuk ilmu akhlak, sopan santun dan lainnya itu masuk ilmu tasawuf. Dan ini di kitab Ayyuhal Walad ini disampaikan tsumma alam. Ini sebenarnya di atas ada kisah-kisahnya banyak, rek, tentang tasawuf itu apa, ilmu zahir itu apa, batin itu apa, sampai sehingga sampai pada pembahasan ini tsumma alam, dan ketahuilah annat tasawufa, sesungguhnya tasawuf, ilmu tasawuf lahu khoslatani, memiliki dua perkara atau dua bagian. Jadi kalau orang ingin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang ingin mendekat, lebih dekat dan lebih intim lagi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui dua jalan ini. Yang pertama al-istiqomah. Yang pertama adalah istiqomah bersama Allah, istiqomah di jalannya Allah. Dan yang kedua wassukunu anil khalqi, diam atau menyendiri, menjauh dari makhluk. Faman istaqomah, barang siapa yang istiqomah mendekatkan dirinya kepada Allah, istiqomah bersama Allah, wa ahsana khuluquhu binnas, dan memperbaiki, memiliki akhlak yang baik kepada sesama manusia, wa amilahum bil hilmi, dan lantas kemudian dia bermuamalah, bermasyarakat, bersosialisasi dengan mereka, yakni dengan manusia, bil hilmi, dengan ketulusan, dengan kebaikan, fahuwa sufiyun, maka orang yang seperti itu disebut sufi, yang baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan juga baik kepada sesama manusia, maka orang seperti ini disebut sufi. Orang yang bertasawuf itu tidak bisa hanya sekedar baik dengan Allah tapi tidak baik dengan manusia. Dia secara ibadah, secara batinnya dalam hal ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala baik, tapi kepada manusia tidak baik. Makanya kalau sampean lihat ya, rukun Islam itu kan ada 5, beda dengan rukun iman. Beda kan nggih, rukun Islam dan rukun iman. Rukun Islam itu juga mencakup ilmu tasawuf. Makanya di dalam rukun Islam satu syahadat, ini pasti hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua adalah sholat, ini pasti hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga apa? Puasa, ini juga hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang keempat adalah zakat, ini hubungannya dengan sesama manusia. Dan yang kelima adalah haji. Di antara 5 rukun Islam ini, di dalam rukun Islam juga menyertakan zakat yang hubungannya dengan sesama manusia, yakni berbagi. Maka orang yang benar-benar bertasawuf, orang-orang yang benar sufi, menjalankan apa yang menjadi perintah Allah dan juga tetap melakukan kebaikan kepada sesama, iki jenenge wong sufi rek, orang yang bertasawuf kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di dalam masyarakat luas sampean sadari apa enggak, embuh awakmu iki pernah bener-bener niteni ta ora? Coba lek gak percaya sampean titeni. Ada orang itu yang ibadahnya bagus ya Masya Allah kepada Allah, ibadahnya nang pangeran iku apik, subuh gak tahu telat, zuhur gak tahu telat, asar gak tahu telat, maghrib jamaah, isya jamaah. Tapi lek nang konco, lek nang tonggo, subhanallah, lek ngerasani ya seneng, ngelek-ngelek ya seneng, ibadahnya ya apik, tapi nang konco lek ngelarakno ati ya gak eram-eram. Ditakoki enak, jawabane gak enak. Teko endi? Teko kidul, tinandi ngalor. Kok endi? Kok warung. Tinandi mulih, ngono jawabane ngono. Ambek pangeran mu apik, tapi ambek sesama manusia ndak apik. Ada yang orang itu kepada sesama manusia baik, tapi hubungannya kepada Allah Subhanahu wa taala ndak baik. Iyo keliru. Dia kepada sesama seneng nulung, duwe apa-apa mbagi, napa-napa gati, nang kanca apik gak eram-eram wis. Koncone butuh apa ditulung. Pokok sosialnya itu sangat baik, tapi kepada Allah Subhanahu wa taala ndak baik. Ini yo ndak imbang. Paham? Sholatnya bolong-bolong, sholat yang seharusnya sehari 5 kali diganti 5 hari sekali, Jumatan tok misalkan. Ngene iki ya padha ae, nang koncone apik tapi nang pangeran gak apik, sama saja. Paham nggih? Jadi ini harus benar-benar seimbang. Atau yang biasa kita kenal kalau kita belajar apa agama, belajar akhlak dasar, itu ada kata-kata yang namanya hablum minallah dan hablum minan nas. Ini juga benar-benar harus dijaga. Cuma yang di sini yang disebutkan apa oleh pengarang kitab ini Imam Ghazali, beliau berkata istiqomah yakni tetap bersama dengan Allah Subhanahu wa taala dan diam dari manusia. Artinya gini, orang itu yang kepingin semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, sampean ngerti enggak? Ati sampean niku ana piro rek? Hati kita ini kan cuma ada satu. Hati kita ini cuma ada satu. Karena hati kita ini cuma ada satu, maka hanya bisa diisi dengan satu hal. Paham? Kalau hati sampean diisi dengan Allah, maka tidak bisa diisi dengan makhluk. Tapi kalau hati sampean sudah terisi dengan makhluk, maka Allah tidak bisa masuk di dalamnya. Angel yo, tak baleni. Hati sampean itu cuma satu dan hanya bisa diisi dengan satu hal. Kalau sudah sampean isi dengan Allah Subhanahu wa taala, maka yang lainnya tidak akan kelihatan. Yang kelihatan hanya Allah. Sampean kok ketok ndelok arek ayu Mas, ya Allah ciptaane Gusti Allah rek, arek kok ayu men sergap ibadah. Ya Allah, iki pangeran yo apa yo kok iso nyiptakno nyamuk koyo ngene. Nyamuk iki lho nang ngangi-ngangi ngae dipateni ana maneh. Nyamuk barang iki lho, delok nah iso ora ketok koyo ngene iki gara-gara nyamuk iki, ya Allah iki ciptaane pangeran. Gara-gara nyamuk malih ana pabrik obat nyamuk. Yo kancaku barang iso malih kerja ndek kono. Sing ketoke pangerane tok rek. Paham? Lihat apapun yang sampean lihat pasti ketok pangeran. Kalau hati sampean diisi dengan Allah Subhanahu wa taala. Sampean diapiki wong ya ngono. Sing ketoke pangerane duduk wonge. Sampean diapiki ambek kancane ngene, ya Allah Gusti, pangeran niku lek kadung ngekeki dalan. Wong kadung dikeki ati sing apik, kadung dikeki ati sing tenang. Ngene iki aku nganggur-nganggur, lungguh tilak-tilek luwe, ya kok moro ana wong gelem ngekeki makman. Ya Allah, ngene iki lek duduk pangeran welas nang aku gak kira. Orang lain berbaik hati kepada kita, tetap kita ngerti kalau orang itu berbuat baik, tapi kita ngerti sejatinya kebaikan itu berasal dari Allah. Lho wong lek atine wis keisi Allah ngono rek. Dicoba pun ya kaya ngono. Sampeyan sepedahan tiba, grodak di pinggir rembong. Sing metu itu duduk mesuh, tapi sing metu alhamdulillah untung awak iki beset tok. Mendai iki mang keplesete ora nang pinggir rembong tapi nang tengah hembong. Apa ora ketabrak mobil ning mburi ngono. Pangeran iki berarti ngelingno aku ngene iki. Pangeran ngelingno aku alhamdulillah. Lu eling ngono. Iku eling nang pangeran ora grubyak ngono. Mari ngono sing ngiring ngene. Oh, encene mbokne. Nah, arek. Ambek wiritan Jawa ngono arek. Kayak ngono. Ya opo ngene wong dlereng ae ngerim dadak ae. Pasti gitu. Maka hati kita ini hanya satu, bisa diisi cuma dengan satu hal. Maka isilah hati sampeyan dengan Allah Subhanahu wa taala, dan yang akan keluar dari diri sampeyan adalah keistiqomahan. Apapun nggih, sampeyan perhatikan apapun yang sampeyan rasakan, apapun yang sampeyan miliki dan sampeyan nikmati hari ini tidak lain dan tidak bukan hanya karena pemberian Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan pernah enggak bener-bener meneng mengangan-angan nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sampeyan? Coba meneng tapi ojo ngelamun, meneng tapi pikiran. Coba misalkan mikir ngene, ya Allah, lah iya mripat iki lho diciptakno karo pangeran jene cewanggih kok. Mripat iki wayahe ngantuk ya gak kathik, dikongkon merem ya merem. Mripat iki ana debu, ana kelilipen, ana debu, ana sing ganggu ana, ora usah dikongkon merem ya mara merem. Ana arek wedok ayu mlaku nek ngarepe gak usah kongkon mendelik ya mendelik dhewe. Ngono. Mripat iki wah pangeran lek nyiptakno jan jos. Kok iso ngono lho. Saiki kamera paling apik lho. Misalkan apa saiki? Samsung 24 Ultra misalkan, S24 Ultra iso ngezoom sampai 100 kali, iku ae sik pecah-pecah. Iki mripat iki kadang gen delok ngene, ketok jelas ya ketok jernih. Iki lek duduk pangeran sing nyiptakno gak iso kaya ngene. Oh, lek atine sampean ana pangeran ngono Mas mikire Mas. Lah iya mripat barang lho kok iso ya. Wayahe ngantuk gawe turu merem-merem dhewe. Mari ngono tangi, wayahe tangi ya gak usah kene bingung ngongkon tangi ya moro-moro melek dhewe. Mendahe mripat ana sekakele. Iki umpama bayangno, mendahe mbek pangeran mripat iki ana sekakele. Awakmu kate turu misalkan, kate turu iki. Leren kok cetekno dhisik, cetek. Mripat merem. Marino pas wae tangi kudu dicetekno maneh, cetek, baru melek. Lah iki lek cetekan gak disingitno kancamu aman. Lah lek cetekane disingitno kancamu apa rek kate tangi gak bingung awakmu rek cetekane nanti gak iso melek aku. Lha iki pangeran nek nyiptakno gak usah rek sekakel-sekakelan ngono gak usah. Paham ya? Saiki misalkan, oh iki ngene kudu ana tenan. Dik jero atimu kudu ana pangeran tenan rek. Cobalah misalkan, kadang orang itu tidak menghargai apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan sampean mengangan-angan atas nikmat pemberian Allah Subhanahu wa taala, sampean kok akhirnya iso istiqomah. Iso bener-bener semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Lek sampean ndak nyadari iki, oh, gak bakal iso tambah cedhek nang pangeran. Lek sampean bener-bener iso, bener-bener ngangen-ngangen nikmati apa anugerah dan pemberian Allah Subhanahu wa taala, mesti sregep ibadah, gak mungkin gak. Ya mripat tok niku gara-gara masalah mripat tok. Coba saiki, misalkan sampean ditakoki, gelem tah mripate sampean sing siji diijoli dhuwit 100 juta. Gelem tah? Misalkan gak apa-apa Pak, mripatku sing siji tak dol, engko tak ganti ambek mripate ambek motone wedhus misalkan. Jadi siji mripatmu siji mripate wedhus oleh dhuwit 100 juta. Sopo ono ta sing gelem? Hak kira gelem kon, saling ganteng semare dadi elek barang awakmu. Ya lek operasi ini barang sukses, lek gagal. Makanya ketika orang merasa dirinya itu kurang, orang merasa dirinya itu dalam ujian dan dalam cobaan yang sangat berat, coba boleh angen-angenan, ya Allah Gusti, nikmati rek. Apa yang telah diberikan Allah Subhanahu wa taala ini sungguh banyak, sungguh besar. Mesti ngono. Makanya hati ini harus isinya Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika hati ini sudah berisi dengan selain Allah, rusak kabeh rek. Hati ini kalau isinya sudah selain Allah, rusak. Sampeyan opo-opo gak ketok pangeran, rusak sampeyan. Rusak. Sampeyan ngelakoni apik nang kancamu, sampeyan berbuat apik misalkan, kancamu butuh pertolongan kok tulung. Ketika sampeyan butuh kancamu gak iso nulung, mangkel kon. Arek ora duwe balas budi, kaeling winginane butuh. Nyilih dhuwit 50.000 tak silihi, ngene iki mari kiriman aku nyilih 25.000 ae ora disilihi, kebacut ngono. Ya mikir ngono, Pak. Ya mergo sing sampean delok makhluk. Coba lek pangeran yang sampean delokno, ya Allah, aku dikeki kelebihan ambek Gusti Allah iso nulungi koncoku. Muga-muga koncoku sing tak tulungi ngene wis cukup pisane iki tok ae meni-meni gak ngrepoti maneh. Ngono. Alhamdulillah dikeki kelebihan ambek pangeran. Iso ndelok koyo ngono. Kanca gak bales. Alhamdulillah minimal kanca gak iso ngrepoti aku. Oncen jenenge api elek iku kabeh ana sumbere teko pangeran. Lek aku iso nulungi apik berarti kuwi kecatet ganjaran teko Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sak wayah-wayah wong jenenge apik iku tekone ya ora mesti teko iku, teko liyane ya iso. Wis diterima ae alhamdulillah. Lho wong iso ngono, tapi lek sampai di ati iki mang isine wong liya, isine makhluk, oh gak ono apike. Karena apapun yang ada, ya apapun yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala pasti akan kekal, dan apapun yang berhubungan dengan makhluk tidak ada yang kekal. Yo, opo ae sing hubungannya ambek makhluk gak ono sing kekal. Kebaikan sampean jika sampean sandarkan dengan makhluk gak kekal rek. Awakmu apik nang wong, terus arep-arep nang wonge. Lah lek wonge mati ya buyar. Wong gak ono sing iso bales. Saya misalkan baik sama ini Mas yang di depan iki misalkan, aku apik nang Mas. Aku apik nang Mas. Iya masih saiki padha-padha nek Malang, lek para pulang kampung suwe gak ketemu. Wis gak iso diharap-harap apa nih diharap-harap, gak balik. Apapun yang sampean sandarkan kepada selain Allah Subhanahu wa taala, ndak ono sing kekal. Paham nggih? Tapi segala sesuatu yang sampean sandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala kekal sampai ben. Dan iku kudu yakin sampean, harus yakin. Apapun yang disandarkan kepada Allah, kalau dalam firman-Nya Allah Subhanahu wa taala, ma indakum yanfad wa ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. Apapun yang berada di sisi kalian adalah yang fat, bakal sirna, bakal hilang, wa ma indallahi baq. Dan segala sesuatu yang disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala akan kekal selamanya. Sampean lek pas wae apik nang wong, sedekah, bantu orang lain, sampean sandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala, lho ya kekal. Karena apa yang sampean sandarkan kepada Allah itu pasti bagus. Misal contoh ya, orang bersedekah, orang mengeluarkan hartanya dan diniatkan sedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kalau hanya sekedar dilihat uang ini kita keluarkan untuk makhluk, mesti koyoke dunyamu sudah, uangmu, hartamu akan berkurang karena kamu bagi. Padahal matematikanya manusia sama Allah ini beda. Lek matematikane manusia lek dikurangi ya kurang, paham? Sesuatu yang dikurangi sudah mesti bakal kurang. Tapi sesuatu yang dikurangi, kalau matematikanya Allah, sesuatu yang kamu kurangi maka jadinya akan tambah, bukan kurang. Makanya ada ayat di dalam Al-Quran itu surat Quran, surat Ibrahim ayat 7, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. La in syakartum la azidannakum. Lek sampean bersyukur pasti akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah syukur iki rek yo, gambaran dari syukur itu gelem ngekeki. Syukur iki lah, syukur ini adalah bentuk daripada terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya syukur. Lah sing jenenge terima kasih iku ya gelem trimo tapi ya kudu gelem ngasih. Paham? Iku jenenge terima kasih. Lek nrimo tok gak gelem ngasih iku duduk terima kasih jenenge. Lah syukur itu namanya terima kasih. Lah kita nerimanya dari Allah Subhanahu wa taala, lantas kita bagikan kepada orang lain, kita kasihkan kepada orang lain. Paham ya? Iku jenenge syukur. Kita mau nerima pemberian atas pemberian Allah Subhanahu wa taala, terus kita mau ngasih ke orang lain. Itu namanya syukur. Lah kalau sudah seperti itu matematikanya Allah yang dipakai. Apa-apa yang kalian kurangi dari harta kalian, maka la in syakartum, la wis gelem syukur, la azidannakum, ditambah ambek pangeran. Paham ya? Paham? Paham Mas? Paham ya? Rek titik ngaji mbek rodok cek mikiri titik. Paham ya maksudku ya? Paham ya? Terus misalkan kayak gini. Nah, misalkan kayak gini. Iki misalkan iki lak wedang jahe teko. Nah, terus aku ngomong ngene, "Rek, gelasnya kok cilik sih, gak ono ta gelas gede." Iki misalkan iya. Rek, iki gelasnya kok cilik, gak ono gelas gede. Iki kalau ke manusia, iki lek nang menungso ya. Lek nang menungso. Rek, iki gak ono gelas ah. Gelasnya kok cilik, kok gak dikei gelas gede. Iki lek koyok ngene rek, iki jenenge dianggep apa arek kenyih. Ngerti kenyih? Kenyih akeh njaluke. Oh wis dikeki ora syukur, malah njaluk tambah. Ya enggak? Tapi kemungkinan lek sampean ngomong ngono, ya kemungkinan sik ditambah, tapi mbek ngroweng arek lek nambahi. Paham ya? Matematikanya manusia itu ketika orang itu merasa kurang, terus kemudian dia minta ditambah, maka dia akan ditambah. Kayak contoh lek sampean imbuh, diimbuhno sego ambek ibuke sampean. Diimbuhno sego. Ngerti diimbuhno rek ya, diambilno nasi. Le, wis ale kurang. Misalkan iki sampean kurang, segoe didelok lu kok mek sak entong misalkan. Sampean ngomong ini, "Bu, kurang, Bu." Tambahi ambek ibuke sampean. Tapi lek nang pangeran, matematikane pangeran gak ngono. Lek sampean ngomong kurang tambah ditambah. Lek sampean ngomong cukup tambah ditambah. Lek sampean ngomong kurang tambah dikurangi. Duduk ditambah. Lek nang menungso sampean ngomong kurang ditambah. Le cukup le segone, kurang Bu, cukupno maneh. Tapi lek nang pangeran, wis cukup, kurang Gusti, mandek tambah dikurangi nikmatmu, tambah dikurangi apa? Tambah dikurangi jatahmu. Tapi lek nang pangeran sampean ditakoki kurang, sampun cukup. Sampean tambah ditambah. Lek sampean nang ibumu diembuno sego, le kurang, sampun Bu cukup, yo gak ditambah. Tapi lek nang pangeran ditambah. Iku konsep la in syakartum la azidannakum. Jadi pangeran iku ya, sampean misalkan oleh rejeki, dikei rejeki karo Gusti Allah Subhanahu wa taala, kondisimu pada saat ini ya wis koyo ngene iki. Terus sampean syukur, ya Allah Gusti, alhamdulillah, matur nuwun sanget atas apa yang panjenengan berikan kepada saya. Saya sampai detik ini masih diberikan sehat, masih bisa jalan, ikut ngaji, ikut mendengarkan kajian. Saya juga masih bisa makan, mangan yo sik enak, kayak kecapan enak, matur nuwun Gusti. Lho sampean syukur koyo ngono kok pangeran tambah ditambah, tambah sehat, tambah rezekine, tambah semarangi. Itu konsepnya. Kalau ke Gusti Allah, ojo pernah sambat kurang, tapi sambat ojo apa ngomong ojo cukup. Lek sampean ngomong cukup, tambah ditambah. Lek nang menungso ojo ngomong kurang, lek ojo ngomong cukup. Lek sampean nang menungso ngomong cukup ya mandek. Paham? Lek nang menungso ngomong kurang ditambah, kecuali wong jadi medit. Ngomong kurang ngomong cukup apa jenenge ngomong kurang nggak ditambah, medit. Paham nggih? Nah, makanya ini penting bagi kita sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bagi kita yang menapaki jalan untuk semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, harus mengisi hati kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena sejatinya hati kita ini hanya satu dan hanya bisa diisi dengan satu hal. Maka jangan isi hati kita dengan selain Allah Subhanahu wa taala. Maka lek diisi dengan selain Allah, wis pangeran gak bakal iso mlebu ndek kono. Paham ya tadi ya? Nah, maka isilah hati sampean dengan Allah, maka apapun yang sampean lihat, apapun yang sampean kenali, apapun yang sampean temui, maka di sana akan ada Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Delok opo iki ketoke pangeran. Delok koyo ngene iki, lha iya kok iso ya. Iki lho kok ana alat kotak koyo ngene iso nyentrongno koyo ngono. Ngene iki ya pangeran ngene iki. Ngene iki lek duduk pangeran sing nyiptakno wong-wong iso duwe utek kaya ngono iku. Lah iki utek misalkan gak digawe lah, uteke mahal kaya wong Indonesia. Lho uteke wong Indonesia iku larang rek. Beda. Uteke wong Otak di dunia ini, otak manusia paling mahal, misalkan dijual loh ya, misalkan dibentukkan, dikurskan ke uang, otak di dunia ini otak paling mahal itu otaknya orang Indonesia. Lho iya lho, gak percaya arek-arek kandhane kok. Lho tenan ngono. Otake wong Israel iku pinter ya. Jepang iku pinter, Cina iku pinter. Tapi uteke kanggo kabeh wisan, makane rada murah regane. Uteke wong Indonesia mergo sik murni, gak kegawe, makane larang. Jarine guruku biyen ngono lek ngilokno, ono santrine kok wangel kongkon mikir, makane utekmu kok larang rek. Tapi lek kanca-kanca sing hadir iki insyaallah uteke encer ya. Amin rek. Terus ini ada catatan mungkin bisa sampean tambahkan ya. Ada prinsip yang harus kita pegang jika kita benar-benar ingin istiqomah di jalannya Allah Subhanahu wa taala. Enam prinsip ini harus benar-benar dipegang dan dijalani. Ini baru nanti akan menjadikan diri kita pribadi yang semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Prinsip yang pertama, jadikan sholat lebih utama dibanding surga. Tak baleni. Jadikan sholat lebih utama dibanding surga. Ojo sekali-kali sampean sholat dengan tujuan agar dapat surga. Paham gak? Jadi sholatmu itu ya apa luwih utama, nggih, lebih utama dibanding surga. Ono misalkan kiai ustadz ngomong ini, loh kalau kamu pengen dibangunkan istana di surga, maka bangunlah masjid yang ada di dunia, maka kelak engkau akan dibangunkan di surga. Akhirnya wongnya punya pikiran, oh, oke, aku duwe duit tak bangun masjid, aku ora usah sholat, mergo engko bangun masjid di dunya ben dibangunno istana di akhirat. Iku jenenge ya iku mang sing uteke larang. Paham ya? Jadi sholat harus lebih utama dibanding surga. Dimingi-mingi model ya apa awakmu, tapi lek sampai ninggalno sholat padha wae. Makanya lek orang Jawa itu, kalau di Jawa, apalagi kalau di kampung, di desa-desa, zaman dulu saya kecil itu ada nasihat-nasihat sing mesti di apa, nasihat ini digunakan untuk pujian, untuk pengingat-ingat kita sebelum melaksanakan ibadah sholat. Jadi lek wong biyen lek apa, lek pujian ambek eman temen wong kang sugih ora sembahyang, Nabi Sulaiman sugih yo gelem sembahyang lho biyen ngono. Nabi Sulaiman sugih yo nglakoni sembahyang gelem. Jadi lek ngelingno koyo ngono. Terus ana eman temen wong kang ganteng ora sembahyang, Nabi Yusuf luwih ganteng yo sembahyang. Itu mengingatkan kepada kita. Artinya apa? Sholat itu tetap nomor satu di atas segalanya. Dimingi-mingi surga model kaya apa, tapi lek ora sholat ya padha wae. Karena sekarang itu zaman akhir ya, banyak orang itu pingin surga dengan jalan pintas. Paham? Wakeh wong kepingin surga nggih jalan pintas ngono. Surga, surga, kepingin surga. Ayo melok aku. Wis pokoke lek awakmu melok aku selamat-selamat. Surga, surga. Oh, kaya dhek panitia swarga. Lek ngomong cik dukure. Paham ya? Duh banyak sekarang kok. Dodolan agama ngalor ngidul. Qala Allahu ta'ala, qala Nabi, tapi sing hanya untuk kepentingannya diri sendiri dan kepentingan golongan. Ini tidak boleh kayak gitu. Makanya jangan sampai sholat harus tetap menjadi lebih utama dibanding surga. Paham ya? Ya? Paham ya? Apa maneh duduk dibanding surga, apa maneh hanya dibanding nongki, dibanding ngerumpi, dibanding jagongan, dibanding gendaan, ya kudu luwih kalah kudune. Tetap sholat nomor satu. Anu Pak, saya karena sholat nomor satu dan apa gandengan gendaan juga tidak boleh ditinggalkan, oleh sebab itu Pak, sekarang gendaan saya gonceng, saya bawa ke masjid untuk melaksanakan sholat. Waduh, kayamu kayak ngelakoni ibadah bareng ambek apa jeneng, ngelakoni ibadah sekalian ambek pacaran ya ora iso. Ngono. Lha timbang tak jak nang anu Pak kopi-kopian atau tak gawa nang musala ta nang masjid ya apik. Cuma ya sing luwih apik ya rabiyen dhisik. Yang nomor dua, prinsip agar kita bisa istiqomah beribadah di jalan Allah Subhanahu wa taala, doamu harus lebih utama dibandingkan kabulnya. Berdoa itu lebih utama dibandingkan terkabulnya. Paham ya ini ya? Jadi sampeyan niku ndonga aja lek ngenteni butuh, atau doa berhenti ketika terkabul, itu aja. Dungo itu harus lebih utama daripada kabul. Sampeyan dungo itu ono sampai 4 tahun, tapi durung dikabul ambek Gusti Allah. Ya aja kok terus ngene, waduh kok gak dikabulno. Koyoke gak cocok aku dungo iki, tak golek donga liya ae. Ngono ya gak oleh. Misalkan dikei amalan ambek gurumu ngono, Mas. Sampeyan lek kepengin lancar, uripmu lancar, baca niki, misalkan dikasih bacaan ayat suci Al-Quran, wis bacaan surat iki setiap habis sholat sampean baca sing rutin biar urusanmu menjadi lancar. Akhirnya diwaca sampai setahun tapi urusanmu gak lancar-lancar, akhirnya awakmu ngomong ini, lah iya iki donga wis tak waca sampai setahun kok gak lancar-lancar, berarti dungane gak cocok iki, golek donga liya ae. Gak ngono carane, paham ya? Jadi doamu itu harus lebih utama dibandingkan kabulnya. Kabul tidaknya itu urusannya Allah Subhanahu wa taala. Dungomu itu yang paling penting, dungo terus. Paham ya? Wong awakmu njaluk nang Pangeran lho rek gak dibatasi. Minta sama Allah itu kita tidak pernah dibatasi sama Allah. Dan ingat, apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala pasti akan dipenuhi oleh Allah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah itu, Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah ingkar janji. Dan di dalam Al-Quran sendiri Allah berjanji, ud'uni astajib lakum, dungo nang aku tak kabulno. Paham? Nah, berarti doa yang sampean panjatkan itu pasti dikabulkan sama Allah. Hanya saja Allah itu mengkabulkan doa itu dalam tiga apa, dengan tiga cara. Yang pertama, ketika seseorang meminta kepada Allah Subhanahu wa taala akan langsung dikabulkan. Ini biasanya adalah doa daripada orang-orang yang bersih hatinya, yang tidak ada kotoran dan tidak ada kemaksiatan di dalam dirinya. Maka orang-orang yang seperti ini biasanya ketika berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah terkabul. Paham ya? Yang kedua adalah Allah Subhanahu wa taala mengkabulkan doa tapi dalam bentuk lain. Sing kok jaluk, misalkan yang sampean minta, misalkan lek ben mari salat tuh jaluk dongamu gak akeh-akeh, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin, ya Allah bojo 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 bojo, diwaca sampai ping 33, terus wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin, misalkan dongamu ngono ae, tapi mbek Pangeran ternyata selama setahun gak dikei bojo, tapi urusanmu dikei lancar, kerjamu dikei lancar, terus awakmu iso nyelengi sampai akeh. Ya berarti dongamu aslinya dikabulno ambek Gusti Allah tapi dalam bentuk lain, gak dikabulno bojo. Pangeran ngerti awakmu sik durung siap bojo. Lek saiki tak kei bojo awakmu oleng. Wis tak kei rezeki sing lancar, urusanmu lancar, awakmu cek iso ngadeg jejeg dhisik, iso bahagiakno wong tuamu, baru engko tak kei bojo. Lho ngono. Paham ya? Ada kalanya ndak langsung dikabulkan atau dikabulkan tidak dalam bentuk lain, tapi sama Allah Subhanahu wa taala dicatat. Terus dicatat dan nanti akan diberikan ketika kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Ono Mas, ono Mbak, dino kiamat iku besok iku ono. Wong iku, orang iku datang ketika hari apa? Hari pengadilan, hari wayahe orang iki dihisab apik ambek eleke. Ono malaikat iku teko, tek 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 tek. Tapi malaikat teko tek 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 emang ngarang dhewe aku. Asline teko ni modeli apa gak ero. Pokoke malaikat teko. Ketika malaikat datang, malaikat ini menyebutkan, Gusti, ya Allah, orang ini dulu ketika di dunia melakukan ibadah haji. Dia melakukan umroh sampai 70 kali. Dia memerdekakan budak, disebutno kabeh. Ganjaran pahala ketika dia hidup di dunia disebutkan semuanya. Sampai akhirnya orang iki mang heran, tilak-tilak ini. Loh, awak iki ketika hidup di dunia ndak pernah dapat titel haji. Ya jane karena ndak pernah haji. Aku umroh ya mek sepisan. Iki kok dicatat ping 70. Aku gak tau merdekakno budak, wong aku urip di zaman sing wis gak ono perbudakan. Aku iki jarene kok sedekah ngene, sedekah ngene. Ngacung nang Pangeran. Gusti, mohon maaf, mungkin namanya sama tapi orangnya beda. Maksudnya namanya sama-sama seperti saya, tapi itu mungkin bukan saya karena saya tidak pernah haji. Loh, lagi kecatat haji kok. Itu bukan saya, Gusti. Coba sih deloken, awake malaikat didelok. Ternyata memang dia tidak pernah haji. Jadi ini malaikat, Gusti memang dia tidak pernah haji. Loh, terus kenapa kok dia kecatat haji? Karena dia semasa hidupnya, Gusti, dia berjanji, dia berdoa dengan doa, ya Allah, andaikan saya diberikan rizki yang cukup, andaikan saya diberikan rizki yang melimpah, yang rizki ini bisa saya gunakan untuk haji berkali-kali, maka saya akan berhaji jika engkau berikan rizki. Ya Allah, jika engkau berikan hambamu ini rizki yang cukup, rizki yang bisa untuk mendekatkan diriku kepadamu, ya Allah, maka akan aku gunakan rizki pemberianmu ini, ku gunakan untuk umroh berkali-kali. Sampai DE mati ternyata gak dikei rezeki ngono ambek Pangeran. Tapi karena niatnya lek duwe rezeki koyo ngono budal haji, budal umroh, ditulis sampai malaikat budal haji, budal umroh. Paham ya? Lho iku donga rek. Paham? Iku donga, makane aja ngremehno donga. Omane sampean donga ngene, awake 3 tahun iki donga iki Ustaz. Ndonga gak kurang-kurang nek ndonga nang Pangeran, ya Allah kei lancar kok ternyata koyo ngene. Duh, jangan salah. Jangan salah paham sampean. Apa yang telah disetting oleh Allah Subhanahu wa taala ini pasti lebih baik dari apa yang sampean setting. Ya. Apa sing dadi settinganmu, apa yang jadi rencana kalian, itu pasti masih lebih baik rencana Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan milih ngene. Ana wong iku lho kok wis jam 16.50 iki 10 menit ke sak buyar iki. Ngene rungokno rek. Sampeyan lebih suka mana rencana yang ditetapkan oleh Allah sama rencana yang sampeyan tetapkan? Mas, sampeyan luwih seneng endi? Rencana yang dibikin sama Allah atau rencana yang sampeyan bikin? Hah? Hah? Apa? Sampeyan lebih suka rencana yang sampeyan bikin? Oh iya, iki lebih suka rencana yang dibikin sama diri sendiri daripada rencana yang dibikin sama Allah. Dengarkan ya. Kita itu seringkali suudzon, berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Padahal apapun yang direncanakan oleh Allah Subhanahu wa taala pasti lebih baik dari rencana yang kita bikin. Kadang iku wong gak rumangsa sore ono sing duwe rencana ngene. Saiki iku kuliah lancar, sampai semester 5 kuliah lancar. IPK-ne apik rek. 38, 39, 38, 37, apik-apik tok. IPK-ne apik-apik tok. Katik ngono iku wis duwe kenalan barang. Wis janjian barang, ben lulus oleh setahun rabi. Wis rencana wisan, apik iki rencana ngene. Oh iya rencana jagongan ngene wis omong-omongan kenal ambek keluargane kono ambek ngene. Mari wis semester 5, mari ngene lulus D3. Wis rencana oh iya iki ben aku kerja ndek kene. Wis rencanane mateng banget wisan. Ternyata, ketika dia semester 6 kenek loro. Sampai akhirnya ujiannya bareng iki diundur. Akhirnya lulus sih gak sesuai rencana. Yang seharusnya rencana lulus tepat waktu di semester 6, akhirnya dia ndak lulus, mundur. Karena mundur, calone barang ya ngono, sing wis kadung seneng mang gak sida seneng, mergo ketemu arek luwih ganteng, luwih sugih pisan. Wah, akhirnya melayu tekok sampean. Sampean iku lek oleh getuni, Ngerti getun? Lek oleh getuni iki wah 3 dina 3 bengi 3 wulan barang sampean. Oh iku ngono, ya Allah wis. Wah arek kok ngene wis kowe kok ngene wis aku iki salah opo nang pangeran. Salat iki ya wis, poso ya wis, sedekah ya wis, kongon bekti nang wong tuwa ya wis. Apa sing apik-apik tak lakoni tapi ya koyo ngene salahku iki apa sih Gusti? Wah awakmu mikir elek-elek tok wis pokoke. Kok ternyata sampeyan lulus di semester 8, mundur setahun, lulus di semester 8, setelah lulus awakmu nganggur setahun. Wis nganggur setahun, gak duwe gebetan, mari ngono bakal bojomu ternyata wis rabi pisan, waduh wis loro ketiban-tiban gak karu-karuan awakmu. Awak ternyata setelah setahun awakmu ditawari kerjaan, wis oke lah timbang nganggur, akhirnya sampean kerja dari bawah, di kerjaan dari bawah terus tiap tahun karena sampean kerja iku temenanan, akhirnya munggah, jabatanmu tambah munggah, sampai akhirnya sampean dadi wong sukses, keluar dari perusahaan, buka lapangan pekerjaan sendiri, akhirnya sampean sampai dadi wong sukses, iso ngumrohno ngajekno keluargamu, sampai akhirnya awakmu iku oleh bojo sing solihah, duduk sing solihot, oleh solehah tenanan, duduk solehot iki soleh tenanan nih, solehah ya solehah lek awan, solehot lek bengi gak masalah, pokoknya awakmu oleh bojo mantep tenan, oleh bojo manut dunia akhirat, wah manut wis awakmu sugih sukses, bojomu ayu, wong tuamu seneng, maratuwamu ya ridho nang awakmu, wah bau enak wis. Bareng ngono ternyata awakmu krungu info lek ternyata pacar sing biyen ra sida kok rabi digondol wong liya iku mang ternyata senengane ngentekno duweke sing lanang. Kira-kira awakmu lek dibaleni maneh ditakoki milih rencana sing kok gawe apa rencana sing digawekno ambek pangeran, milih ndi? Iya milih rencanane pangeran. Oh, pangeran ini mesti happy ending. Pokok kon percaya yakin nang apa sing diatur ambek pangeran mesti happy ending. Wis mas tenan gak percaya sampean lakon. Sampean mbok saiki terseok-seok gak penak uripmu, soro sengko uripmu, percaya tapi nang pangeran. Lek pangeran iku nyiptakno menungso iku mesti sak kebutuhane. Pangeran ra kaya awake Mas. Pangeran ra kaya awak dhewe. Awak dhewe kadang kan sok-sokan tuku manuk dingu, tapi kadang lali ngekeki panganan. Tuku jago lali kadang ra dikeki jagung sampai 2 dina. Melihara nopo kadang lali gak dikeki panganan. Iku menungso. Tapi lek pangeran enggak. Pangeran lek nyiptakno menungso ya wis sak kebutuhane, sak panganane, sak sembarange sampai mati. Lha iku pangeran. Lha iku janjine pangeran kok. Kalau di dalam Al-Qur'an wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tidaklah wa ma min dabbatin fil ardi, tidaklah seluruh ciptaan Allah Subhanahu wa taala, bahkan manusia, hewan dan lain sebagainya yang berada di dunia, yang berada di bumi ini, kecuali Allah Subhanahu wa taala yang telah menanggung rizkinya. Oh kabeh dijogo. Nyamuk apa maneh laron apa maneh, ojo ngomong ngono, ngomong sing cilik-cilik lho, tengu bareng lho. Ayo kan tahu mikir tengu iki teko endi mangane? Ayo. Tengu iki lho, apa maneh? Yo. Kutu iki lho, tumo. Ayo tahu kon mikir tumo ya apa ya mangane kok iso urip ngono. Delokno. Kewan-kewan sing gak masuk akal lho pikiran, kok iso urip e. Misalkan kaya cecek lha ya cecek lho mangane apa ya kok iso. Padahal ya mungsuhe golongane nyamuk tapi kok iso mangan. Ayo coba pikiran tenanan. Lho ya kok iso ya jenenge pangeran nyepakno. Mane sampean gak usah bingung. Pokoke awakmu urip manut ambek tatanane Gusti Allah Subhanahu wa taala, lakonono uripmu slamet kon. Sampeyan lek bingung ya lek pas wae ngresula kok angel, tangi turu rogone lambemu. Rogo. Sik suwek berarti sik ono jatahe mangan. Oh, ngono lho. Tangi turu rogone iki. Lisanmu iki lho, iki grayaono. Terus delok ngene. Kok sik suwe? Oh, berarti sik ana jatah mangane. Masih yo dina iku mang dhuwitmu entek. Pokoke ngrogo lambemu kok sik suwe ana jatah mangan. Masih yo kirimanmu telat. Tenang wis, pokoke metu ikhtiar mlaku ketemu kanca ta opo. Moro-moro tibake nonggo nang kontrakane kanca, moro-moro kanca gawe mie ya moro ngene. Waduh rek enak rek mine ngono. Oh gelem ah. Oh yo gelem. Moro melok mangan. Oh rezeki. Pangeran nyepake tenang ae, pokoke tangi turu dirogo suwek ana jatah mangan. Tenang wis. Ngono lho, enteng wis urip. Ya. Sik lanjut kurang 3 menit dadane. Nomor 3. Iki mang gara-gara donga iki dawa. Nomor 3. Perjuangan itu lebih utama daripada tujuan, daripada apa ya? Gul apa ya? Apa rek? Hasil ya. Nah, perjuanganmu itu lebih utama daripada hasil. Jadi sampean kalau berjuang dalam hal apapun, sekalipun belum berhasil, sekalipun belum membuahkan sebuah hasil, terus ojo pedhot nggih. Ana kalane wong ku ya, kita kan ndak pernah ngerti ya rek. Allah ini akan memberikan hasil kapan, kita kadang nggak ngerti. Lah terkadang kita ini keburu putus asa. Padahal ibarat lomba, sampean kurang sak jangka mari ngono finish. Tapi karena sampean putus asa, aduh wis kesel aku. Gak wis mundur, padahal asli finish di ngarepmu. Paham? Mangane ojo pernah sampean mandek lek berjuang, tutukno. Uberen terus, lek durung kenek atine Mas, uberen terus Mas. Uber terus sampai kene, gak kene golek liyane. Nomor 4, cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu lebih utama dibanding hadiah-hadiah atau ganjaran-ganjaran yang disiapkan Allah untuk kita. Cinta Allah itu lebih utama dibanding hadiah-hadiah yang disediakan. Jadi di dalam beribadah, di dalam hal-hal apapun yang kita kerjakan, itu kan mesti di dalam Islam itu ada beberapa yang dijanjikan. Misalkan kita melakukan kebaikan ini, maka ganjarannya seperti ini. Ketika kita melakukan ini, maka kita akan mendapatkan pahala seperti ini. Di dalam Islam kan seperti itu. Tapi harus sampean ingat betul bahwa janji ini, ganjaran ini yang memberikan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lek sampean yang sampean harapkan adalah janjinya atau hadiahnya, sampean rugi. Peken wonge, cintai orangnya, dapatkan hati orangnya, dapatkan Allah ini. Lek Allah Subhanahu wa Ta'ala wis ridho nang sampean, ojo hadiah-hadiah yang dijanjikan, bahkan yang tidak dijanjikan akan diberikan kepada kita. Maka cintailah Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan cintai apa janji atau pemberian-pemberian hadiah-hadiah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lek kita nguber pangeran, terus pangeran ridho nang kita, jangankan yang dijanjikan dari pahala-pahala yang telah ada di dalam Al-Qur'an ataupun hadis. Apapun kadang yang tidak dijanjikan pun akan diberikan kepada kita. Arek lanang iki lho, arek lanang, lek wis kadung seneng nang wong wedok, ngomongo jarine kate ngekeki apa rek biasa. Misalkan kate ngejak dolin ngono ae. Ya ora dolin tok, ya ditukokno barang mangane, kelambine sak sembarange. Oh ya dicukupi. Tapi aja gelem Mas ngono Mas. Kadang kok rumat tibae lulus dipek wong liya. Jenenge ngrumatno bojone bakale bojone wong apa. Aja gelem Mas, hati-hati kon. Sampeyan yo aja gelem, Mbak. Wancani arek lanang sok iye. Tibake lulus mari rabine mbek kancamu. Ah, lara atimu. Nomor 5. Kira ae wisan. Nomor 5. Taubat lebih utama dibandingkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi teruslah bertaubat, teruslah perbanyak istighfar, teruslah merasa bersalah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala diberikan atau tidak, Itu hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Tapi kewajiban kita sebagai seorang hamba terus meminta ampunan kepada Allah, terus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, yang keenam, jangan pernah mengatur Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah sekali-kali mengatur Allah Subhanahu wa taala. Gusti kok ngene sih, sakjane lak ngene ta. Aku wis ngene kok ora ngene. Ya apa sih iki? Oh, aku wis usaha koyo ngene ternyata kok koyo ngene. Lah enggak oleh. Pojok pisan-pisan koyo ngono. Ngatur pangeran kurang ajar. Nggo jarno wis pangeran. Jane pangeran iku moho sak karepe dhewe, gak oleh sampean melok-melok pangeran. Pangeran innallaha ala kulli syai'in qadir, iku lek basamu ya pangeran sak karepe dhewe. Jane iya. Ya, biarkan Allah memang sifatnya seperti itu. Nah, kita sebagai makhluk, kita ini hanya wayang. Jangan pernah memaksa dalang. Dalang sak karepe dalang, jenenge wayang lak manut arek dienggokno kongkon ngapo ae wis manut apa wis, kita ini wayang manut apa jare dalang. Ya. Mungkin itu yang dapat kami sampaikan. Ada kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Gak usah sesi tanya jawab. Kok penak tanya jawab barang sing bingung awakmu, sing takok awakmu, kok aku sing dikongkon jawab. Moh. Wis sampai ini saja. Mari kita akhiri. Ada kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Insya Allah minggu depan bertemu lagi dengan Ustadz Baha. Ini saya hanya menggantikan. Ada kurang lebihnya, ada salah ucap, ada salah kata, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhiri, hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.